Terus di dalam kitab Zabur, kitab-kitab Gusti Allah niku sing perlu kula panjenengan sedaya yakini dan kita ngerteni niku ada 4. Zabur, Taurat, Injil, kalih Quran. Lah, di dalam kitab niki mang nek nok Taurat, nek Zabur, kitab Zabur niku hanya menerangkan tentang donga, menerangkan tentang hikmah dan lain-lain. Cerita dan lain-lain niku enek kitab Zabur sing duweni Nabi Daud. Lah, nek wong pengin buka hukum, nek wong pengin ngerti tentang tauhid, niku sing dibuka kitab Taurat. Jadi no kitab Taurat niku isine kur hukum-hukume Gusti Allah, isine kur keesaane Gusti Allah, tauhid lah. Niku no kitab Taurat. Terus kali Gusti Allah disempurnakan malih no kitab Injil sing digawa Nabi Isa. Jadi nyuwun sewu, pergantian antara Nabi Isa kali Nabi Muhammad niki rodok-rodok gak diterima masyarakat. Karena nopo? Salah satunya yaiku Nabi Isa niku nikah niku sampai 100 orang lebih. 100 orang pada zaman niku. Sedangkan peralihan syariat dari Nabi Isa ke Nabi Muhammad niku kur angsal nikah kur 4 sekawan tok. Niku kangge Nabi Muhammad tok. Akhirnya banyak orang-orang sing gak percaya kali Kanjeng Nabi. Perkara syariate niku wis beda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, ya Fattah ya Alim, ya Fattah ya Alim, ya Fattah ya Alim. Allahumma ta'ala ya futuhal arifin bihikmatika wansur alaina rahmataka wa dzakirni ma nasitu ya dzal jalali wal ikram innaka ala kulli syai'in qadir. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa li baitihi wa dzurriyyatihi wa barik wa sallim bi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi kitab An-Nawawi. Jadi kula panjenengan sedaya guru-guru kita tiyang sepunika sedaya masyaallah jamalul kubur dal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat syai'ulana lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ighfir li wa liwalidayya. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah warahmatullahi wabarakatuh. Sehingga tansah dipun muliakan Allah Subhanahu wa taala. Kita sedaya dipun takdir malih kalian Allah sehingga saged nglampahi kegiatan kita, rutinitas kita kanthi keadaan sehat walafiat, tasih dipun paringi taufik hidayah maunah saha fadlipun sehingga kita sedaya saged sesarengan nglampahi aktivitas kanthi keadaan sehat walafiat. Moga nikmat ingkang sampun kita naosaken kita syukuri kanthi waosan hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Katingali Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Mugi-mugi kanthi waosan selawat kita sedaya dipun akeni umatipun lan berhak nabi syafaatipun. Syafaat wonten ing alam dunya langkung-langkung syafaatul uzmah min wonten ing dinten kiamat. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Langsung kemawon kula terusaken ngaosipun wal maqalatu saminatu wa arba'un utawi pengucap kang kaping 48 niki sampun lebet wonten makalah 48 an Abi Wahbin saking Abi Wahab bin Munaibah al-Yamani radhiyallahu an maktubun fit Taurat maktubun iku den tulis fit Taurati ing dalem kitab Taurat. Pun kula terangno sekedhik mengenai tentang Wahab bin Munaibah niki termasuk singin jadi pentolane ya sing ahlul kitab Taurat. Taurat niku berarti kitab sinten? Musa. Nek Zabur Daud sing duwe kitab Rabdal niki.
Laten deh ya. Terus nek Injil sing gadah Isa. Pun perlu kula terangno sekedhik. Terus di dalam kitab Zabur, kitab-kitab Gusti Allah niku sing perlu kula panjenengan sedaya yakini dan kita ngerteni niku ada 4. Zabur, Taurat, Injil, kalih Quran. Lah, di dalam kitab niki mang nek no Taurat, nek no Zabur, kitab Zabur niku hanya menerangkan tentang donga, menerangkan tentang hikmah dan lain-lain. Cerita dan lain-lain itu enak kitab Zabur sing duweni Nabi Daud. Lah, nek wong pengin buka hukum, nek wong pengin ngerti tentang tauhid, niku sing dibuka kitab Taurat. Jadi no kitab Taurat niku isine kur hukum-hukume Gusti Allah, isine kur keesaane Gusti Allah, tauhid lah. Niku no kitab Taurat. Terus kali Gusti Allah disempurnakan malih no kitab Injil sing digawa Nabi Isa. Jadi nyuwun sewu, pergantian antara Nabi Isa kali Nabi Muhammad niki rodok-rodok gak diterima masyarakat. Karena nopo? Salah satunya yaiku Nabi Isa niku nikah niku sampai 100 orang lebih. 100 orang pada zaman niku. Sedangkan peralihan syariat dari Nabi Isa ke Nabi Muhammad niku kur angsal nikah kur 4 sekawan tok. Niku kangge Nabi Muhammad tok. Akhirnya banyak orang-orang sing gak percaya kali Kanjeng Nabi. Perkara syariate niku wis beda. Pun ya, tak ulangi malih, nek Zabur niku hanya menerangkan tentang hukum, menerangkan tentang donga-donga, menerangkan tentang cerita dan lain sebagainya. Nek Taurat niku nerangno tentang kleru, Zabur niku donga kali hikmah-hikmah. Tapi nek Taurat niku tentang hukum kali tauhid. Disempurnakan malih kali Nabi Isa yaiku nganggo kitab Injil. No Injil wis lengkap ya nek hukum ya nek tauhid. Tapi tasik kurang lengkap. Akhirnya kali Gusti Allah disempurnakan malih menggunakan Al-Qur'an. Tapi sayangnya ya di dalam Al-Quran itu kathah mendapatkan 6 hal siji tentang akidah. Ya, akidah ini berarti apa? Tauhid. Makanya surat Al-Ikhlas qul huwallahu ahad. Katakan wahai Muhammad, sesungguhnya Allah adalah satu. Allahus somad. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Niku tauhid. Yang kedua di dalam Al-Quran niku membahas tentang muamalah dan membahas tentang ubudiyah. Muamalah niku napa? Muamalah niku apa? Hubungan kalih menungso, kayata dol tinuku, kayata perjanjian dan lain sebagainya. Niku jenenge muamalah. Nek ubudiyah tentang sholat, tentang poso, haji, zakat dan lain sebagainya niku ubudiyah ibadah. Termasuk di dalam Al-Qur'an niku terdapat tentang akhlakipun nabi-nabi terdahulu. Nggih. Cerita-ceritane Nabi Yunus, ceritane Nabi Yusuf dan lain sebagainya. Ceritanya Nabi sapa neh? Cerita kata, termasuk ceritanya sapa denane sing Luqman Al-Hakim dan kisah-kisah tentang di kisah-kisah niku teng Al-Qur'an ku kathah. Ya, Ashabul Kahfi. Nah, winginane enek 7 orang niku to nggih Ashabul Kahfi wis tak terangno kabeh wingin pun nate tak terangno. Terus enten malih tentang ayat-ayat kauniyah. Ayat-ayat kauniyah itu adalah ayat-ayat tentang pengetahuan. Ya, antarane apa? Matahari iso munggah, iso medun, eneke hujan, eneke air laut kali air sungai gak iso campur dadi siji. Niku teng Al-Qur'an enten sedanten. Niku jenenge ayat-ayat kauniyah. Pengetahuan. Ning sayange ya ayat-ayat Al-Qur'an niki sing melajari niku tambah wong-wong pakar-pakar ilmu sing non Islam. Lah padahal awake dhewe sing jelas-jelas dikai Gusti Allah, sing jelas-jelas dititipi Al-Qur'an, awake dhewe ora tau maca. Sing ngapal tambah wong ilmuwan-ilmuwan non muslim. Kaya to apa keilmuan Ibnu Sina dan lain sebagainya, kedokteran enek. Tuh, niku sayange awake dhewe tambah ora mempelajari. Sing mlajari tambah wong
wong-wong barat, sing nglajari tambah sing ngapal, tambah orang-orang sing ilmuwan, pakar-pakar ilmu. Nah, sedangkan awake dhewe wis dititah, dijatah dadi umat Muhammad sing nggawa Quran tambah ra tau diwaca. Ya sik maca Quran to nggih. Nah, macane Quran kur pendak nek Yasinan, sing diwaca Yasin ae. Ayo latihan nggih, sate-sate mbah, rong lemper mbah. Raketang seminggu ping pisan ya buka lah. Qur'ane sing bleduk-bleduk lho ndajal disebuli dipesiki. Ngoten lho nggih. Karena napa Al-Qur'an niku satu-satunya mukjizate Kanjeng Nabi sing akan tetap eksis, tidak akan lekang oleh zaman. Mbah mulai zaman biyen sampai somben niku Al-Qur'an tetap eksis, terjaga, nggih. Makanya ada mukjizate Kanjeng Nabi niku ada mukjizat indrawi, enek neh mukjizat non indrawi. Artinya nek mukjizat sing indrawi itu kaya tongkat, kaya apa neh untane Nabi sapa sing diunta sapa? Nabi Soleh. Niki ilang, tapi nek mukjizate Kanjeng Nabi sampai saiki yaiku rupane Al-Qur'an isih sampai saiki. Ya makanya ayo satik-satik mbah piye carane sampean nek nyempet waktune aja sampai gak apa ndres Quran. Kula dhewe ya latihan bar subuh tak sempetno. Kadang nek ngomong ngantuk ya tak ganti bar ngasar. Sak mampune, sak isone. Pokoknya aja sampai ora ndres Quran. Lho, karena napa di dalam kitab Zabur niku terdapat doa mbek hikmah. Taurat niku kur hukum kali tauhid. Injil ya kurang lengkap. Al-Qur'an adalah wis menyeluruh, ada doa, ada hukum, ada cerita, tauhid, kisah-kisah enek kabeh. Lho, ngene kok wong Islam kok ora gelem maca Quran ki piye? Maca WA tok, ya toh. Pemane oleh WA-ne teko DE ya. Aja dijawab nek ujian aja jawab A, B, atau C karena DE wis karo liyane ya toh. Ya ngono ya. Aja ngono. Wis, bismillahirrahmanirrahim. Niki diterangno wonten ing kitab Taurat. Nabi sapa berarti Musa. Al-harisun utawi wong kang brangasan utawa wong sing rakus. Fakirun iku wong fakir. Artine fakir niku kurang. Ai talibu tegese utawi wong kang luru li syai'in maring suwiji-wiji. Bijtihadin kelawan nemen-nemeni fi isobatihi ing dalem mekule syai'. Faqidu iku kasepen lima maring barang yahtaju kang butuh sapa talib ilahi maring ma. Wa ing kanat lan senajan kana ana apa haris malikun iku wong kang miliki ad-dunya ya dunya. Wis nomor 1 teng kitab Taurat niku diterangke wong sing rakus niku dadi wong sing fakir, wong sing kurang. Walaupun dia ingkanat malikat dunia. Walaupun dia memiliki banyak dunya, walaupun dia duweni akeh dunya, tapi nek no atine sek duweni rasa rakus, sek duweni rasa kurang, niku DE termasuk wong sing fakir. Tuh, gitu. Nah, tegese apa? Tegese iku barang baina samai kang ing dalem antarane langit wal ardi lan bumi minal amtiati saking pira-pira bondo wal jawahir lan pira-pira permata suco. Jawahir niku artine permata. Wis nomor 1 teng kitab Taurat niku diterangke bahwa wong sing rakus niku akan merasa kurang walaupun dia memiliki banyak dunia. Contohnya rakus jabatan, makanya harta, tahta, wanita. Jenengan nek lolos iso hartane jenengan kelola, niku bakal diuji yang selanjutnya. Mesti munggah duit kuwi akeh aku pengen nyalon RT cah ndek-ndekan dhisik ya. Nek wis ndek-ndekan dhisik pengen munggah neh. Ya RT ki apa ya RW lah minimal gitu. Oh iso munggah nek lurah. Munggah nek sampai munggah. Nek wis lolos dari pangkat akan dicoba sing nomor 3 yaiku wanita. Tuh. Nek wis duwe dhuwit, pemaneh duwe pangkat, wong wedok endi sing ra katut. Karek milih Mas Trio. Nah, tapi sing wedok ya milih nolak ya toh. Ngono. Pun wong rakus niku bahaya. Pun nggih, ciri-cirine hubudunya napa to nggih? 1, dunia niku menjadi tujuane. Kula jenengan sedaya mergawe esuk awan wengi kur sing dituju dunia tok.
Kur ngumpula donya. Nah, jadi nek apa wong kata-kata bijak niku nek ngombe banyu laut maka dia akan terasa tambah haus. Ya ngono, donya ya ngono. Nek awake dhewe semakin dikejar, wah kurang. Bayaran 50 kurang jadi wis dikai bayaran 70 sek kurang. Bayaran 70 diundaki 100, bayaran ukur 100 sih kanggo apa iki? Duit 50.000 saiki wis rene ajine, kurang nek. Lho, niku nek tujuan utama awake dhewe hanya hubud dunia. Yang kedua, wong nek niku nek hubud dunia niku lalai dia beribadah. Nyuwun sewu. Ya. Wong niku nek kadung ngopeni donyane, wong niku nek kadung ngopeni bondone. Makanya dhewe ini korban-korban dibahas karo Mas Mam. Lho, ngaji ki lho, rungokno. Bedone ilmu mbek bondo rungokno. Nek ilmu iso njaga awake, tapi nek bondo awake sing jaga. Contone apa? Sapi. Nek awake dhewe duwe sapi mesti sing jaga ya awake. Sapine kok wayah udan-udan bingung golekno anggon. Tuh, kuwi lho nggih, bedone ilmu mbek donya. Nek ilmu iso njaga awake, nek donya sing jaga awake. Ilmu nek dikekno wong iso tambah, nek donya nek dikekno wong ya nek dinggo berkurang. Paham nggih? Niku wong sing ciri-ciri hubud dunya. Nah, yang ketiga ciri-cirine wong hubud dunya mengumpulkan harta dengan segala cara. Oh, kok kaya Mas Umam kabeh iki kok cak iki ngene. Ya toh. Mengumpulkan dunia dengan segala cara. Contohnya wong saiki pinter-pinter. Bolak-balik tak sampeno, pemaneh pedagang-pedagang ya. Oh, pemaneh brambang larang iki wis sing tak critakno ya sing kehidupan kula. Brambang larang sing diadai kresek ya sampean tak kandhani. Oh, jarene sing njaba ketok gawa digedhi. Delalah dibuka sing tengah cilik. Perkarane nek ngadai niku dikai kertas, sing pinggir ditata sing apik, lagi sing jero dikai cilik-cilik. Iki wong saiki menghalalkan segala cara. Iki superan iki, superan tenan iki, superan iki. Kok kene ngono bisa. Super ya, superan mati iki. Ora fofo iki. Superan iki. Loh, tapi pada akhirnya ngono. Nyuwun sewu malih. Kula bolak-balik ngene. Kaya keluwek ya, iki bahasa pasar ae to. Kok sampean nek duniane sampean ya duniane sampean. Lho, keluwek niku lak rupane kan kaya kricak to nggih. Lah kuwi diseni rong kricak iki timbangane gak ya wis kalong, sakon. Bolak-balik kula terangno apa meroy kados ngoten. Dadi wong hubud dunya niku dia mengumpulkan harta, mengumpulkan dunia dengan segala cara. Contohnya kados ngoten niku. Termasuk wong hubud dunia niku rakus, tamak dan lain sebagainya. Oh, kurang ini. Wis gitu. Makanya dawuhipun teng kitab Taurat niku al harisu fakirun. Wong sing rakus niku fakir. Senajan to dhek duwe dunya akeh. Tuh, gitu. Bejal dikoreksi ya, awake dhewe orang bahas sapa-sapa, bahas awake dhewe dikoreksi. Kira-kira ki awake dhewe piye? Kirangsang ta ora? Nunggu yang jenenge ngaji ki ya ngeten iki nuturi awake dhewe. Oh nggih, terus kados ngoten niku wau. Lah, terus carane piye? Carane menghilangkan hubud dunia. Artinya juga kok seneng dunia nemen. Salah satunya satu, kula jenengan sedaya harus mengingat akhirat. Tujuannya awake dhewe akhirat. Ad-dunya darul amal, la darul ajza. Dunia niki adalah tempatnya untuk beramal, la darul ajza, tidak tempat apa balesan. Dadi jenengan saiki nang donya kudu eling-eling niku. Nang donya iku sedelok, nang donya sedelok. Mbah sing mati mbah Mas Umam dhisik, aku sing keri to sak walike kan ya ngono. Ya Mas ya. Dadi nang donya iku harus sedelok. Loh, ngoten. Selalu ingat akhirat sebagai tujuan. Tujuannya awake dhewe akhirat. Aduh saya. Yang kedua, kula jenengan sedaya ben iso mengobati hubud dunia, gak kemerungsu. Artinya kula jenengan sedaya nggih roh nikmate wong liya niku kok pengen. Nah, makanya bolak-balik tak sampeno wa kullu dzi nikmatin musidun. Nek jenengan oleh nikmat mesti di sekeliling kula jenengan sedaya mesti enek wong sing hasud. Nah, misalnya kok selamat tapi lamaran, pinggire hasud kabeh. Lah selamat kuwi lho. Tenan ta ora? Ngono. Gerene wong oleh nikmat mesti sekelilingnya akan ada orang-orang hasud. Ya, rungokno ya. Wis tenang ae ya. Gerawamen sing hasud berarti awakmu oleh nikmat. Ngono. Ya ta.
Nah, bon ya harus mengingat kematian. Kula jenengan sedhe eling, bondo iki nek di makake zaman Nabi Musa singen enek wong ya kubu dunyane luar biasa. Wonge sugih ora karo-karuan ning omahe sing ngarep elek sing mburi kaya istana. Zaman singen cerita Nabi Musa. Delala akhirnya wong wedok wong niki mang wong wedok. Wong wedok uripe kerseng apa sebatang kara dhewean, tapi sugih ora kaprah. Emase yo akeh, apa-apane yo akeh. Oh, akhirnya suatu ketika rong dino, telung dino, petang dino, limang dino kok ora enek wong metu. Akhirnya tangga ngarep omahe di memberanikan diri ndobrak omahe. Delalah wong iki mang lara. Lara bukno, wis pokoke lara. Ditakoki, "Ayo, Dek, tak gawa nang rumah sakit, wong awakem yo lara ngeten iki." Jawabane piye? Wong sing kubudunya. Moh wong dheke kelangan dhewe nyontekno awake dhewe niku nek wong kubudunya niku eman. Iya napa gak? Oh, enek kadang wong ngene iki. Kanggo awake dhewe niku klambene sing apik iki lho ya. Gak. Wong kadang nek Shopee niku golek sing paling murah kaya. Padahal kanggo awake dhewe pemane kanggo wong liya. Kanggo awake dhewe wis eman. Ya, ora sapa-sapa ya awake dhewe kabeh iki, ya toh. Mangan ya ngono. Kuwati yo enek sing kuwati kok jere kali-kali ngono. Enak-enakno wong sing kuwati yo ya to. Kendeli kok iso ya. Kendeli. Nah, akhirnya wong wedok iki mang aku mau nang rumah sakit, aku pengen mati dikancani karo bondo-bondoku. Akhirnya emas sing keping-keping niku mang ya, emas sing batangan-batangan ki mang akhirnya emasnya dipangan. Ben dheke mati ben karo bondone. Akhirnya dipangan tenan sampai mati. Lah delalah tangga ngarep omah ki mang ya jenenge padha rakuse. Alhamdulillah iki enek santapan iki. Wong iki nek mati engko wetenge petak blekrek. Wong nek tak blekrek mesti metu emas e. Tenan. Berarti wong loro ki padha kubut dunya. Akhirnya singkat ceritane ya. Wong iki mang wong wedok iki mang wis mati wetenge diblekrek. Delalah pas ape dijupuk. Ya karo tangga ngarep omah ki mang, delalah tangane iku kobong dadi cempe. Ya cempe ya ngono ki lho ya. Ora usah praktek kok wis pokoke cempe ngono Mas Mbak. Wis praktek kok bene kok iso. Pokoke cempe. Nah, akhir ceritane ketemu kali Nabi Musa delalah diceritani kados ngoten. Oh, niku adalah balesan wong sing hubud dunya. Wong hubud dunya niku matine ya lara. Wong sing hubud dunya niku ngejar dunia dheke ya lara. Artinya napa to kula jenengan sedaya niki ya wis golek dhuwit ya wis tetep kudu golek dhuwit ning aja sampai di lebono teng ati niku mah. Pun nggih termasuk tanamkan qanaah dan lain sebagainya. Niku adalah untuk mengobati utawa mencegah kula jenengan sedaya dari penyakit hubud dunya. Winginane kan kula nate kula sampeno to nggih. Ciri-cirine wong hubud dunya niku termasuk tomak, arep-arep aweweane wong. Wiku kula ya ngono kejadian bolak-balik to wis ya to. Wis kadung kosong terus. Artinya ngene lho nggih. Song. Nah, makanya tunggale biyen tau tak critani to nggih enek santri budal nang kiai sing sita nggawa menyok dikek kiyaine. Kiyaine ya seneng. Wong jenenge ditamoni wong akhirnya Bu golekno apa-apa Bu sing nang mburi ngono akhirnya dituntun wedhus petukan kancane. Aku bar sowan nggih Mbah Yai dikeki wedhus. Akhirnya sing kanca sing sitok pengin iki mang sowan malih tengge kiai nggawa wedhus. Akhirnya kane Mbah Yai dijoli menyok. Aku golek napa nang mburi apa enake kono. Lah enake menyok Pak ki mangko nggih Mas Umam menyoke. Akhirnya tenan digawa dikekno sing nggawa wedhus. Kapan kowe iki oleh-oleh wong tomak. Dunungan kan lah aku nang budal nang nggih kok oleh apa nggawa menyok kowe kok mulai nggawa wedhus. Lah aku budal nggawa wedhus kok mulai nggawa menyok. Lah kuwi wong tomak. Wis aja tomak tenan. Lara wong tomak. Arep-arep tok isine. Lara wong tomak. Nah, tunggale wis kadung ngene bareng kok kadang. Iki wis wayahe buah, aku dek wis bar buah. Ya toh. Wis sampean wis jelas iki kok. Oleh gandengan, oleh wewean. Wis ora usah masak. Nah, delalah dintani jam 8 ora enek. Jam 09 ya urung teko, sampai dhuwur ora teko. Akhirnya sampai sore weweane ora teko perkarane wonge lali.
kapan nek roh ngene iki ya to. Wis mangkae biasa mawon. Kula dhewe wis latihan mulai saiki. Wis aja tomak, aja arep-arep wong. Ya aja arep pewewane wong. Tunggale ngono. Ya, marung ya ngono. Ora ora mire-mire teko warung karek klengak kleng sapa ki sing disingkon nek sing awal mesti bayari. Marung ya ngono, mau meneng-menengan. Meneng-menengan. Iku nek aku ngadeg dhisik jelas engko bayari iki. Ngono ya, aja tomak. Aja tomak. Wis. Arep-arepun siji wong sing rakus niku dia akan fakir, merasa kurang walaupun dia memiliki banyak harta. Wal muti'u utawi wong kang bekti lillahi ta'ala maring Allah ta'ala. Mutaun iku den taati linnasi maring manungsa. Wa ing kanan lan senajan ana sapa muti ay mutiun tegese wong kang taat mamlukan iku dadi budak. Ai abdal linnasi tegese budaki kedue linnasi kedue manungsa. Yang kedua, wong niku nggih nek taat teng Gusti Allah maka dia akan ditaati, akan dihormati oleh manusia yang lain walaupun dia sebagai budak. Walaupun misalnya kok pembantu, dia nek taat nang Gusti Allah, niku ya tetap dihormati. Makanya Gusti Allah niku innallaha la yanzuru ila ajsamikum. Ya, innallaha la yanzuru ila suwarikum wa ajsamikum. Gusti Allah niku ora ningali mbah wong kuwi putih, mbah wong kuwi ganteng, mbah kuwi pesek to piye gak. Walakinnallaha la yanzuru ila qulubakum wa a'malikum. Ning Gusti Allah niku ningali atine kula jenengan sedaya. Tuh, makanya kula jenengan sedaya niku kudu dadi wong sing mutik. Ya, mutiah. Kuwi asline dari kata mutik, site mutiah. Oh, jenenge ngono, jenenge wong biyen ya apik tenan. Mutik, site mutik ya taat, wong sing taat. Makanya wong gelem taat nang Gusti Allah, ngladeni Gusti Allah. Perintah Gusti Allah dilampahi. Insyaallah menungso-menungso niku ya taat no awake dhewe. Taat kali hambane Gusti Allah walaupun dia sebagai budak. Pun nggih perlu dieling-eling dicatet wong nek taat teng Gusti Allah, wong nek ngabekti teng Gusti Allah mesti mbah sithik akeh kula jenengan sedaya wong niki mang bakal dibukno wong. Anggen nyuwun sewu bola-bali tak sampeno nggih. Wong niku iso dienggo omongane, iso ngeten iki nggih jengeran kados kula ngeten iki. Nek jenengan rasakno kok penak, jenengan krungono kok cocok kuwi berarti wong nglakoni. Wis kuwi tok. Jenengan rasa golek liya-liya. Intine kados ngoten, wong niku nek jengker, wong niku nek ceramah kok nok ati kelbu, nok kuping dirungokno penak, berarti wong niku nglakoni. Oh ya kok bener ya. Wis kur ngono tok, jenengan nek golek guru ya kur ngono tok. Ya. Jadi guru ki ora cuma pinter jengkel mboten, kudu dilakoni. Mboten. Misalnya kalau trio dadi guru piye? Ya apik ae. Maksudnya guru carry maksudnya. Sama nek ngoten nggih. Pun nggih. Wis kula jenengan sedaya nek taat Gusti Allah bakal ditaati kalih manungsa walaupun kula jenengan sedaya niki termasuk budak. Wis, sing terakhir wal qaniun utawi wong kang nerima. Aisakinul qalbi tegese wong kang anteng atine. Inda adami maklufatin nalikane ora ana pira-pira perkara kang den senengi. Warodi lan wong kang ridho bikismatillahi ta'ala kelawan pandumane Allah ta'ala. Ghaniyun iku sugih ingkanat senajan ana sapa konek jaian iku wong kang luwe. Lho, iki lho. Sing nomor 3 di dalam kitab Taurat niku diterangkan bahwa orang yang konek utawa wong qanaah nrimo niku dia termasuk wong sing sugih. Walaupun dia termasuk wong sing luwe, wong sing ora duwe. Nek kula jenengan sedaya nrimo pandum nahnu qasamna bainahum maisyatahum fil hayatid dunya. Kula jenengan sedaya niki kali Gusti Allah niku wis didum bagiane dhewe-dhewe. Mangkae rezeki niku wong obah kalah karo jatah. Obah kaya apa? Nek wis jatahe ya wis kuwi. Kula dhewe mbuktekno bolak-balik. Iki tak jengker sing kula alami lho nggih. Kula niku 2 hari yang lalu niku ya dagangan entek. Artine
kaya godhong salam. Iki tak critakno sing bendina niku aku. Sere ku yo entek. Delalah awan-awan wis karek tutupe, enek wong nggo rambanan godhong salam niku cara ngono ya sak rambanan ngene. Ya kaya Pak Karom. Ora kok Pak Karom tapi rasa basa Pak Karom. Lho. Kula wis ngeten, wis engko mesti insyaallah jelas enek sing golek. Ora keretekan golek rono keretekan mboten. Delalah tenang. Ape tutup niku enek wong ngederi salam wis sak bongkok ngeten lho. Niku lah niki ditumbas pinten dhewe no. Ya sak kersa jenengan to. Ya jenengan regani kok tak nyang. Akhirnya kali wonge nggih pun jenengan tuku 20.000. Salam sak gebok niku lho 20.000. Ya Allah, iki rezeki nek. Saya nomor loro bolak-balik nek tahu tak sampean. Enek wong dodol kangkung. Kuwi ora payu-payu. Gorono digo ngalor digo ngetan digo ngulon ora payu-payu. Akhirnya digletaknya, "Ya wis Mas, aman pek ke bojone sampean ben ki oseng-oseng kangkung." Urung sampai tak jupuk lho ya. Kuwi wis ditawa wong. Niki pinten nggih niki? Nah, yo uteke pe bisnis yo 2.000 aku yo ngono kok, Cok. Nah, lah urung dilagi pirang gender telo gendeng digletakno kono urung sampai tak pindah lho. Lah niki pinten niki? Ya 3.000, 2.000 ya ora apa-apa, batinku ngono. Monggo ta Bu ya. Oleh niku rezeki. Nggih. Dadi bagiane kula jenengan niku wis dhewe, makanya kudu qanaah. Qanaah niku nrimo. Misale awake dhewe niki kok pernah ya tah nom-nom iki. Ya, misale cinta pertamane kok ditolak. Ya kudu mbok qanaah. Loh, Kanjeng Nabi sendiri niku singen wis nate krungu to, Kanjeng Nabi niku cinta pertamane Kanjeng Nabi niku Ummi Hani. Oh, Ummi Hani niku putrane Abi Thalib. Berarti sepupune Kanjeng Nabi. Kawe cilik dolanane kalih Kanjeng Nabi. Usiane terpaut 5 tahun. Niku cinta pertamane Kanjeng Nabi. Ning ketika memberanikan diri, ya toh. Nah, menyatakan cintane kita terangno ben sampean sak wayah-wayah ora sang ngedap. Ya, sak wayah-wayah kok dolan omahe cah wedok kok delalah ngapunten. Nek wis ngapunten, wong Kanjeng Nabi ae lho tau ditolak. Lho. Kanjeng Nabi iki kelas e. Lah Ummi Hani niki asline jenenge Fakhitoh, ya toh. Asma asline Fakhitoh. Oh ya, tak terus nggih. Tak terus iki kelas Kanjeng Nabi lho nggih. Cinta pertamane Kanjeng Nabi tau ditolak. Iki gak tau di Lah kelas umat ngono maksudku ngene, lha maksudku sampean pede ae. Ngono lho ya. Jangan berkecil hati. Wes kita terus ceritane. Ummi Hani ini mulai dari kecil sudah apa jenenge bermain kali Kanjeng Nabi. Akhirnya Kanjeng Nabi niki sebelum nubuah lho nggih. Sebelum Kanjeng Nabi diangkat menjadi nabi. Yo, berarti saya usia 25. Kanjeng Nabi saya usia 25 sebelum mengenal Khadijah. Wes lho ya. Akhirnya ceritanya ngeten. Ketika sowan datang pamanipun nggih punika Abi Thalib ya menyatakan bahwa kula niki sepindah silaturahim. Ngono lho Mas ya. Wis iso lah Mas. Pokoknya tengere ya wis. Nah, akhirnya tenan yo ngono padha bahasane iki. Ya bahasane Mas Umam. Akhirnya Abu Thalib sanjang. Ngeten ya Muhammad Ummi Hani sinten nang jenenge asline Fakhitoh. Niki sampun dilamar, sampun dijodohno mulai biyen niku kalih Hubairah. Jenenge sing lanang niku Hubairah. Dari suku Quraisy juga. Tuh, berarti padha memegang janji. Ya. Nah, tapi wonten wakilah Hubairah niki mboten sampai mlebet Islam. Akhirnya meninggalkan dua anak. Tuh, Kanjeng Nabi yo kedua kalinya dinteni janda nih. Ini Kanjeng Nabi iki. Ya. Loh, iki lho Kanjeng Nabi, kelasnya Kanjeng Nabi. Makanya sampean tenang, ya, tenang. Wis to. Sosok panutane awake dhewe iki qanaah. Nrimo, nggih pun nek sampun dijodohno kalih Abu Hubabah, nggih pun kula tak mundur alon. Wis. Wis tak singkat cerita nih. Yang kedua, ketika niku sampun menjadi janda, Ummi Hani niku meninggalkan 2 orang anak. Akhirnya Kanjeng Nabi tandang malih, sowan malih. Ning apa?
Sapa mang Umi Hani iki mang kondo ngeten Kanjeng Nabi. Ya, pokoke gercah wedok kok enek ngeten panjang lebar wi berarti tanda-tandane wis emoh. Kok cah wedok kok tanda-tandane akeh ngeten lho nggih. Kula niki ngeten. Nah, tapi nek awal mula ya bisa dibicarakan. Oh, bisa. Ngono. Loh, tapi lho iki Umi Hani niki, ya toh. Umi Hani Siti Fakhitoh niki mangkon to, ngeten Kanjeng Nabi. Dados garwa niku berat. Kula niki ajrih. Nek kula ngeboti anak kula jenengan mboten urus. Kula nek ngeboti jenengan ke anak kula mboten urus. Lho, berbelit-belit ya. Jawabane ki wis berbelit-belit. Akhirnya kalih Umi Hani Siti Fakhitoh niki mangkan Kanjeng Nabi ditolak untuk yang kedua kalinya. Ora apa-apa ya ta. Lho Umi Hani Kanjeng Nabi lho ngene iki. Nek teng Samail Muhammadiyah niku diterangaken sejarah sirah Kanjeng Nabi. Jadi cinta pertamanya Kanjeng Nabi niku mboten Siti Khadijah mboten. Tapi pada akhirnya niku ada hikmah-hikmah kata. Ya toh, hikmah kata. Artinya napa to nggih? Kula niki mek menyampaikan bahwa hati yang lapang, ponaah nompo, ya. Bagian-bagian niku kula jenengan sedaya, ya. Niku iso nglegakno pimpinan kita. Contohnya awake dhewe Kanjeng Nabi 2 kali ditolak. Awake dhewe lagi pisane undhap untu po. Kaya iya kaya ora. Budal Mas, ya toh. Ngono karoan, nek trae wis enek judune ya wis. Ngono lho. Kaya Kanjeng Nabi wis ngono. Ngapunten Kanjeng Nabi niki pun tak jodohno kali Abu Hubabah. Ya wis Kanjeng Nabi nggih pun. Wonten. Pun nggih. Dadi qanaah. Wong qanaah niku ghaniyun. Wong qanaah niku adalah dia sugih. Walaupun dia ingkana jai'an. Seneng trio oleh basi kaya. Oh lah, oleh pembahasan ini Mas Terus. Seneng era kaprah iki. Alhamdulillah ya. Nah, makanya dawuhipun Kanjeng Nabi bolak-balik to nggih. Laisal ghina man kasratil mal walakinnal ghina nafsi. Sing dianggap wong sugih niku orang yang tidak bergelimang harta. Ya. Wong sing dianggap sugih niku ora kok duwe sepeda sing akeh, mobil sing akeh, ya. Cukup apa? Sekupi mbok tumpaki kaya numpak Nmax ae wis cukup ya Mas ya. Mas Umam kan ngono. Wis sikil maju Mas kaya numpak Nmax. Dadi numpak sekupi sikile ya mek di ajono wis kaya numpak Nmax ra apa-apa. Oh, nih. Lho, pun nggih. Sing diarani mangkae awake dhewe niki nyuwun sewu. Sing garai awake dhewe gak sakinah, sakinul qalbi ya. Gak tenang hatine awake dhewe niki perkarane apa to? Ora cukup, ora nampa. Sing diitung niku setarane statuse wong liya. Sing nikmate luwih dhuwur. Lho, awake dhewe tidak pernah melihat nikmate awake dhewe. Nah nek ya awake dhewe iki sak sedina ngeten iki saya iso ngopi, sedina ya saya cekelan dhuwit. Orang jenengan awake dhewe ini tidak pernah berpikir kados ngoten niku, ya toh. Nah, makanya ayo teng di kitab Taurat niku wis jelas-jelas sing diarani wong sing sugih yaiku wong sing nrimo. Alqani ghaniyun ing kana jayan. Wong sing nrimo niku dianggap wong sugih senajan dielesu. Artinya senajan dia orang duwe apa-apa. Bismillahirrahmanirrahim. Wa harabat lan layu sapa wong imro'atan wong wadon siratun kang den buang min biladil kufri saking pira-pira negarane wong kafir. Wa masyad lan mlaku sapa wong wadon mi'ata farsakhin ing 200 fasah. Ki anak wong wedok di gua dari negara iki mang dia di gua. Akhirnya dia berjalan bermil-mil, berjalan pirang atus farsah. Lam takul ora dahar sapa wadon syai'an ing suwiji-wiji. Dia tidak memakan apapun. Fasuilat mongko den takoni. Fasuilat mongko den takoni sapa wong wadon kaifa kali kepriye kawiti kuat sira ala masyi ing ngatasé mlaku bila aklin kelawan ora nangan. Wong Mbak Enduk. Saman ki jere diusir teko negarane sampean. Pirang-pirang ewu mil, pirang-pirang ewu wis perjalanan panjang sampean yo ora mangan. Kok piye? Sampean kok iso kuat mlaku tanpa mangan. Nah, awake dhewe kan ora ya. Pokoke kudu mangan ae, ya. Ki ora. Faqalat mongko ngendika sapa wadon. Ulama jutu.
semangsa luwe ingsun qara'tu mongko maca ingsun kul huwallahu ahad ing kul huwallahu ahad salasan kelawan telu marrotin pira-pira pambalan fa asba'u mongko wareg ingsun. Oleh neh ijazah neh ya nek sampean lesu pas perjalanan adoh ora enek warung ora enek apa-apa waca kul huwallahu ahad ping telu wis insyaallah sabek insyaallah wareg. Lah nek iki nek jompone lesu apa wareg lesu ben iso wareg. Lah nek tak saiki wis wareg tapi sik kongkon mangan sego rawon terus misale sampean buah sedina iki mbah buah ping pira tapi dikongkon mangan nek aku ki ora apa jenenge wis wareg aku ora dipangan ki piye jopone piye inna a'taina kausar dawuh guru kula bismillahirrahmanirrahim gulu-gulu kali weteng-weteng segara bibarokati inna a'taina gulune kali wetenge segara berarti panganane sampean iki miline no segara bibarokati inna a'taina ngono. Gulu-gulu kali weteng-weteng segara iki ageng madaran ngono. Makanya paling kuwi ya lomba sing nok mubang topo kuwi ya paling dhek ngkei jopo iki man mubang topo kuwi ya. Gulu-gulune kali wetenge segara dibarokati inna a'taina sesuk ngono ya kan sampean kabeh kan calon kiai ngerno kono disuguhi mangan ronone suguhi mangan ora didahar iki piye wis kadung dango didahar iki wetenge ora amot. Akhirnya ya ngono wae jopone kuwi mang. Nah nek lesu ora enek panganan ya waca kul huwallahu ahad. Nek bengi-bengi klepan iki apa to jajane sing ora iso nggarakno turu ki jajane apa to iki. Nah utawa sampean isu-isu ngeder awake sampean. Ya awakku kena apa cah iki? Kok ngeder mosok aku jatuh cinta gitu. Nah jelalah ora diangen-angen oh iya aku esuk urung sarapan. Ora kok jatuh cinta gak perkarane urung sarapan. Pun nggih niku nggih 3 perkara di dalam kitab apa Taurat siji wong sing rakus dia akan merasa kurang walaupun dia banyak harta. Yang kedua orang sing taat teng Gusti Allah akan dimuliakan oleh orang walaupun dia budak. Sing nomor 3 apa? Wong sing menerima dia akan menjadi orang kaya, hatinya kaya, ingkanat jaian walaupun dia termasuk wong sing duwe, wong sing orang duwe. Pun ngoten mawon nggih. Lagi kok sak pembahasan kok sak mene suwene iki perkarane ki mang lho. Umi Hani ki mang lho apa iso trio sampai nggawu seneng ya ra kaprah trio. Pun nggih, ngoten mawon mugi-mugi manfaat, mugi-mugi barokah. Saya eling to ayo Umi Hani lho ya. Nah, wis tenang ya, tenang. Wis mugi-mugi manfaat, mugi-mugi barokah, dadosaken sababnya kita sedaya angsal ridhonipun Allah Subhanahu wa taala, hajat-hajat kita putra-putri wayah kita dados putra-putri ingkang saleh salehah, sedaya hajat kita tansah dipun kabulaken kalian Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaghfiruka ma 'allamtani fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tansani ya rabbal alamin. Ngapunten ihdinas shiratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.